Bismillahirrahmanirrahim. Tosim mim tilka ayatul kitabil mubin. Suratul Syu'ara Makkiyatun te surat Syu'ara iku bangsa Makkiyah illa wa syu'ara'u yattabi'ul ghawun yattabi'uhumul ghawun kecuali Syu'ara ila akhiriha famadaniyun mongko bangsa madani wa hiya mi'atani wa sabun wa isyruna ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Tosim mim Allahu a'lamu bimuradi bidzalik. Uti Allah sing luwih pirsa kelawan sing dikersakno Allah kelawan maknane to simim. Maksudnya pun mboten usah ditakwil-takwil supaya ngoten. Tilka utai hadil ayat tu tegese utai kilah pira-pira ayat iku ayatul kitab iku pira-pira ayat Quran Quran tegese Quran. Wal idhofatu uti idhofah bi makna min lan maknane min. Sifate kitab al-mubini kang jelasno, al-mudhiri tegese sing jelasno al-haqqa ing barang hak dijelasno minal batil saking barang batil. Terus tugasnya Quran itu pokoknya beda di sing hak di sing batil. La'ala kam nomono sira Muhammad ya Muhammad iku bakhiun iku wong sing rusak nafsa kang awak dhewe sira. Qad la'alla ka bakhiun nafsak qatiluha tegese wong sing mateni ning nafsika goman krana susah min ajli Allah yakunu krana yen ora ana sapa penduduk Mekah ahli Mekah iku mukminin aku iman kabeh. Wala Allah ta'ala Allahuna ing dalam kene kul isfaq krana gawe welas. Maksude Allah welasne Nabi Muhammad ketoke susah nganti hampir bunuh diri mergo nganggep umat ra gelem iman. Dadi Nabi tersiksa sampai mendekati menyusahkan diri sendiri. Wah, tengene hadis-hadis sahih malah Nabi sering munggah gunung kepengin glundung, pengen munggah gunung kepengin glundung gara-gara ndelok kaume berdua ra gelem-gelem napa iman. Terus dikandani pangeran la Allah kafakhul nafsaka Allah yakunu napa mukminin. Barno ra wis lapo kowe mikir nganti ngono pokoke dakwah wis. Ai asfik tegese walasa sira alaiha ing atase nafsika bi takhfifi hadzal ghammi kelawan ngringakno ikilah kesusahan. Inna salamun ngersano ingsun nunazil mongko bakal nurono ingsun alim ing atase kafir Mekah minas sama isanging langit ingsun nurono ayatan ing ayat. Fadzalat mongko dadi apa anakuhum apa pira-pira anake pira-pira gulune kufar. Bi maknal mudhari iklan maknane mudhari etadilu tegese bakal dadi etadumu tegese bakal terus apa anakuhum pira-pira gulune kufar lah maring ayat khadiina iku tunduk kabeh fayuk minuna mongko padha iman sapa kafir Mekah. Walama sifat mangsane den sifati apa ala anaku pira-pira gulu bil khudu'i kelawan tunduk alladzi kang huwa kang teladi ku li arbabiha kedue wong kang duweni gulu jumiat moko den jamak apa sifatu sifat minhu saking anak jamal uqala iklan nganggo jamake wong sing duweni akal mergo gulu ra di akal ya gulu maksude sing di gulu mulane dianggap uqala wa ma ya'tihim min dzikrim mirrabbi minar rahman wa ma ya'tihim lan ora teka ing kafir Mekah min dzikrin sing Qur'anil Qur'an min rahmani sing rahman muhdatsin kang din perbarui. Sebagian ayat mirrabihim ya sing juz napa juz 17 wa ma ya'tihim min dzikrim mirrabihim muhdatsin ila istama'u mriki minar rahmani muhdats utawi subhanallah. Kalau maca surat Syu'ara niku termasuk napa surat sing kula mulai alit iso ngaji nganti saniki paling panik. Muhdatsin kang den perbarui sifatun uta dawuh muhdats ku sifat kasifatun kang nyata kang tenanan illa kan kecuali ana sapa kufar anhu saking zikrin sing muhdats iku muridina iku mengo kabeh. Faqat kadzabu mongko teman-teman mendustakan sapa kufar Mekah bihi kelawan ayat utawa bihi kelan Quran. Fa saya tihi mongko bakal teko ing kufar apa amba umapa critane perkara awaki buma tekse critane perkara kanu kang ana sapa kufar bi iklan ma biastasiuna iku ngenyek sapa kufar. Awalam ya rono ora mikir sapa kufar yang zuru disangen-angen sapa kufar ardi maring bumi kam ampasna pirang-pirang nukala ingsun fi indal marat kafiran tekse akeh banget mingkuli zaujin sangi saben-saben pasangan karimen kang apik nauin tegese werna hasanen kang bagus. Ora melok nandur ora melok gedeno pokoke ngerti-ngerti melok manen ora ono sing mikire rugi ta untung. Inna fi dzalika satamna ing dalam kabeh ayatan iki dadi ayat dalalatan dadi bukti ala kamali kudrati ta'ala ngatasé sempurnane kekuasaan Allah taala. Wa ma kana lan ora ono sapa aksaruhum akeh kufar mukminina iman kabeh fi ilmillah ing dalam ilmu Allah taala. Wa kana utikana iku kala sibaweh zaidatun tekana zaidah cari Imam Sibaweh liyane nggih boten nggih biasa. Wa inna rabbaka satune pangeran sira iku lahu wa tine tira buka aziz iku zat sing menangan tul izzati tegese kang dhe menangan
Yang takimu nyekso sapa wa ta'ala minal kafirina sing pira-pira wong kafir ar-rahim kang welas yarhamu tegese melasi sapa wa ta'ala al mukminina ing pira-pira mukmin. Nggih kula terangno nggih setunggal menyangkut surat Syu'ara nggih. Surat Syu'ara itu jama'i syair. Syair niku nggih penyair. Penyair itu kata-katanya nggih bodoni bladus niku. Tapi ya kadang ana apike. Terus resmi komentare napa resmi dawuhe Allah tenggene Syu'ara wa syu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam taro annahum fi kulli wadi yahimun wa annahum yaquluna ma la napa yafalun. Terus illal ladina. Terus wonten istisna. Terus ngeten nggih penyakite tiyang Arab riyen niku nak gubedeng wong niku disairno. Wis nak istilah nggih macam-macam cara roh raine mutah-mutah pokoke bahasane ku elek banget. Dadi wong Arab nak darani wong elek iku kanak rotin kabak rotin nakarot hadik. Kaya tletong garing sing dicocoki pitik. Dadi wong kok eleke nganti kok tletong garing sing dicocoki pitik. Wong elek kok nganti ngono iku wis kebal wong Arab. Dadi terus nak ngelem wong lomo jarene umpama nyawane iku ana ning epek-epeke sing digekno ya nyawane iku. Dadi nak ngelem wong lomo ya sundul langit. Nak ngelem wong elek nggih napa entek ngamek. Akhire biasa bom baptis. Iku jenenge penyair. Penyair nak riyen nggih ngoten niku. Karo saniki jurnalis ngoten niku. Nak sing ngelem ya sundul langit, nak sing ngeprekno nggih entek ngamek. Lah iku disebut fi kulli wadi yahimun. Nggih. Terus modelnya mau tanggung jawab. Wae kula cerita sing tenggene Quran mbek hadis sahih. Terus modelnya ra tanggung jawab. Di modelnya misalnya hadisul ifki ketika Sayyidah Aisyah digosipno macam-macam. Nggih Sayyidah Aisyah digosipno macam-macam. Iku modele iku nak ditakoki iku nyakang. Cara Nabi takok, cara kowe percaya gosip Aisyah. Nggih sepundi Kanjeng Nabi. Wae sak roh kula nak ana gerah terus roh kucing nggih dipangan. Modele cangkeme kowe elek. Coba wong Arab nyontokno ora gerah roh kucing. Dadi ana adonan roti. Wedhus iku dikai suket iku ora wis seneng. Apa meneh dikai adonan roti, tambah seneng. Dadi ana nek disalahno jare maksude ora ngono, Pak. Repot, iso penyair wis repot. Jadi terus akhirnya lama-lama penyair udah di profesi, gitu terus profesi. Sing penyairan kok isek bronto kok pangeran terus diabadekno dadi makalah-makalah sing dadekno wong parek pangeran kados Burda, kados Berjanji. Sing kok isek, tapi nak sing kok profesi dibatalo syariat mergo rata-rata golek dhuwit. Nggih, sing profesi dibatalo syariat mergo rata-rata golek napa? Dhuwit. Tapi nak sing sangka isek sangka bronto teng pangeran niku dia badekno syariat sing kramate ngantos saniki kados Burdah niku sing aran Imam sinten Busiri niku kados ngoten. Iku ora usah alhamdulillah ya ora usah salam, ora usah bismillah. Manjen ngarange niku mboten sengaja ngarang ape pamer. Ujug-ujug ngarang amin tadzakuri jironim bidhi salami mazaz tadam anjaro memuklatim bidamin. Mosok gara-gara kangen wong ayu, mbok tangisi nganti air mata iku bercampur darah. Mazaz tadam'an jaro min muklatim bidam. Nganti terus dibandingno. Bareng kowe pas kangen Nabi Muhammad sing mbok sifati nyafaati kowe donya akhirat kekangenan biasa-biasa wae. Iku tek tau tek iso terakhir sing ngono. Dene gak perbandingan wong kangen kekasih wae nganti nopo air mata bercampur nopo darah. Terus akhirnya mulai menyalahkan dirinya sendiri. Zolam tu sunnataman ahyad zolama ila anistakat qadamahu durramiu wa rami wasyadda min syahubin ahsya'ahu wa tawa tahtal hijarati kashan mutrofal adami. Terus ngendikan Masya Allah cek zalimku. Bariku terus mulai cerita Kanjeng Nabi. Ya Muhammadun Sayyidul Kaunaini wassalam niku ora niat golek dhuwit niku. Nggih gak jadi napa? Profesi. Karena yang ngarang itu orang alim niki khase wong alim. Bahkan Sayyid Muhammad semua ulama itu yang enggak bisa ditinggalkan dari Burdah itu satu. Mungkin yang lainnya kan apalagi kan Muhammadun Sayyidul Kaunaini biasa sini. Wal habibul ladzi turja napa? Syafaatu karena banyak kepentingan. Mesti di situ menurut turja napa? Syafaatuhu likulli haulim minal ahwali
Semoga kepingin itu disafaati Nabi. Tapi nak kata Sayyid Muhammad, kata rata-rata ulama-ulama top. Itu yang dikenang dari Burda itu satu dan itu enggak bisa ditinggalkan dari semua karangan tentang madh ning Nabi. Ini ku dak madda'at hunnasara fi nabiyihimi. Sing penting kena ngelem Kanjeng Nabi Muhammad ku gak ninggalno sira ma ing perkara iddaat kang nglakoni hu ing mas apaan nasara fi nabi. Pokoknya sing penting kalau ngelem Nabi ku sitok pesenku. Tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu ngelem Nabi berlebihan nganti Nabi Isa dadi pangeran. Itu aturan dasar ngelem Nabi napa dak mat da'athun nasara. Niku penting. Sehingga dengan kowe ngelem Nabi kurang arah dadi pangeran. Gunane akeh, gunane yaiku nak Nabi duwe garwa terus duwe anak malah apik. Malah ada kok sifatnya pangeran. Nabi Isa itu ora ndek anak, ora ndek bojo. Sehingga wong Nasrani terus fantastis anake pangeran, yo mirip pangeran ora ndek anak ndek bojo. Nah ini jenengan Nabi Isa nak ketemu Allah mbek Nabi Muhammad, penak Nabi Muhammad ya Allah, kula nyifati jenengan mukhalafatul lil hawadis. Wis kula beda banget mbek jenengan, kula ndek anak ndek bojo, jenengan ora ndek anak, ora ndek bojo. Sing ora direpot Nabi Isa. Paham? Niki penting kula aturaken terus ora ana nabi sempurna kaya Nabi Muhammad. Wong Nasrani mrovokasi wong Islam nganggep wong apik iku sing ngurusi agama tenanan nganti lali anak bojo. Padahal wong nek ada anak bojo malah mirip-mirip kaya dikaitno sifate pangeran. Mulane kabeh nabi rabi ku ya wajib, maksudnya dadi ibadahe. Saiki wong ora roh ilmu ngene-ngene iki. Nyongkone Nabi Muhammad tu simpatik Nabi Isa. Berkala nerang rumah anak. Anak napa? Bojo. Jadi kudu roh. Padahal sifat dasar pangeran mukhalafatul lil hawati. Nek kepen beda banget yo. Utawa kowe diutang iku apik, pangeran ra diutang. Sanggep ae ngono. Mukhalafatul lil hawati. Kowe nak ra roh yo bangga wong aku ra pangeran. Ora kabul hajat yo bangga panjen mboten napa? Pangeran. Jadi kayak kudu roh ilmu ngono. Jadi iku hebate Nabi Muhammad. Mane umat Nabi ku umat yang paling bener sak donya. Penggemar Isa, nyelakakno Isa. Iku darani Isa anake napa? Pangeran. Penggemar Nabi Muhammad malah nambahi sifat ning Nabi Muhammad al-a'rad al-basyariyah. Mbarno nak Kanjeng Nabi di sifat menu. So, krungu Kanjeng Nabi lali yo tenang, krungu Nabi di bojo akeh yo tenang. Krungu Nabi perang kalah ya tenang, wong Nabi di al-a'rad al-basyariyah. Ya kepen manusa kalah Allah. Paham iki kula maksud. Wong Islam krungu Nabi lali ya bolak-balik. Nabi nate salat zuhur kali rakaat terus mulai. Wong Islam ya ora rubah imane. Piye toh Nabi kok lali dinut-nut tenan kok lali? Ya tenang ae. Selali serana sing wani matur. Bareng Nabi dok badhe pintu keluar Dzulyaden takok ya Rasulullah ini salat model baru atau atau memang jenengan lupa. Nak model baru artinya duhur besok sudah mulai 2 rakaat. Karena kalau teori Nasa Manso ngambil yang paling akhir. Paham ya? Berarti besok duhur sudah berapa? 2 rakaat. Jari Nabi mosok lah jari. Nabi kembali ke imaman terus Akbal alal hadirin tanya, ahakun makolahu Dzulyaden, apa yang dikatakan Dzulyaden itu benar? Naam ya Rasulullah, tadi engkau sholat duhur hanya 2 rakaat. Ya Nabi tenang aja terus takbir lagi nambahi 2 rakaat. Terus salam. Wong fikih bingung ngomong piro ae. Bantah-bantahan bareng. Tapi tidak apa-apa. Dari dulu umatnya nyifati Nabi al-a'rad al-basyariyah. Nabi itu tidak apa-apa. Lupa. Wong Nabi, orang pangeran. Ora oleh lali ku pangeran. Wa makana rabbuka nasiya, pangeran ora oleh lali. Lah wong Nasrani ora bayang Nabi Isa ku bener terus. Mergo anake pangeran utawa pangeran. Paham gitu. Terus sampean ilmu ngene niki sing pokok nggih. Mulane Nabi weneka nggih lali. Mulane Nabi ngendikan ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Aku ora tau lali tapi diparingi lali ben dadi sunnah.